Ya misalnya ngene Mas, wong wis jilbaban. Dulu tujuan jilbaban itu adna ayu arafna talayutin. Dia dikenali bahwa dia afifah, wanita yang wiki, yang enggak mau zina. Kemudian karena dengan ciri itu enggak disakiti. Sekarang tapi misalnya jilbaban, terus tapi janjian. Mampir ya Pak. Jam jilbaban kok muni ngongkon mampir jam 11. Bisa. Ya jilbabannya tetap wajib, tapi itu tetap dekne melakukan sesuatu sing menunjukkan ndak afifah, ndak. Makanya masalah jilbab itu kombinasinya kalau ingin benar ya jilbaban dan punya perilaku sing ora mengajak ke arah negatif. Mulane garwane Nabi didhawuhi nak kowe takwa tenan fala yahdok nak ni ya nisa nabi lastuna ka hadim minan nisa ini takwa itu nafala takhdona bil qauli fa ya tama alladzi fi qalbihi marad. Wong wedok nak takwa tenan ning pangeran aja geman omongan alus, omongan sopan mbek wong lanang. Mergo wong lanang sing tukang ngeres pikirane disopani iku pikirane manane disangka gel. Ya misalnya wong hidung belang takok wong ayu. Mbak, alamat beduan pundi? Nggih monggo kula teraken. Pikirane wong nakal iku terus diterno iku yo. Wah, saiki kok gampang. Padahal kadang saiki salihah tenan duwe akhlak nak wong kesasar iku ditulung. Tapi kena wong sing pikirane ngeres. Monggo kula derekno. Wah, hasil iki kan. Lah, sing apik wong wedok sing ayune ora usah sopan, fala tahduk nabil kau ora sopan. Mergo lo ngalor. Lah mungkin ngalor tok tiba, engko kono ora roh dhewe. Kudu ngono, ben pikirane gak ngeres. Soalnya sing takok wis wong wuku karo Mustofa terno ora apa-apa. Dituntun ora apa-apa wis. Wis udzur wis ora duwe apa. Sahabat. Tapi ya tetep haram lho. Mun nek nuntune kesuwen ya eling. Paham ya, jadi butuhe iku ngono, jadi filosofi jilbab, filosofi sopan. Mengenai sopan itu ora kabeh wong wajib sopan. Sopan kabeh wong wedok ya fayat ma'alladzi fi qalbihi marutun jelas ayate. Fala taqdu'na bil qauli khams. Itu maknane apa so? Wong wedok iku nak pancen takwa tenan ning pengira. Nak omongan mbek wong lanang sing fasik, kudu sopan nemen-nemen. Mergo mesti fayat ma'alladzi fi qalbihi marutun. Wong sing pikirane ngeres kesopanan perempuan dianggap gel. Saiki wong ada gerakan sopan santun yo ora pas. Delok sopan santun ambek sapa? Konteke iku opo? Kaya senyum iku ibadah. Senyum melo dhek banget ibadah. Repot. Nggih mboten. Jadi wong ku was angel nerangno kowe ku. Mau paham iki yo. Nggih. Insyaallah insyaallah lah supaya paham. Tapi yang penting ngoten nggih. Pokoke ukurane iku yuk rofna fala. Sementing itu perempuan yang paling pokok itu punya sikap atau gaya hidup sing memastikan dia itu rangarah gelem dijak wong liya sing ngajak share. Itu saja yang paling pokok. Tentu jilbab tetap wajib, tapi di luar wajibnya jilbab adalah yo jilbaban yo nunduknya sikap ra gelem. Ojo kok jilbaban tapi nunjukno sikap. Yo perkara. Mun tujuane dalika adna ayu arafna fala. Ya jelas ya, asbab nuzulin jelas ya, napa? Bita'arudi lahunna bi khilafil iman. Jadi itu kula waca ya terus kula waca mawon sarai. Asbab nuzulin napa sarai. Niki sababun nuzuliha annal munafiqin kanu yata'arraduna lin nisa bil adiyah yuriduna minhunna az-zina walam yakunu yatlubuna ilal iman walakin kanu la ya'rifuna al-qurra minal amat li anna zayyal kulli wahid. Jadi gampangane dulu itu pakaian atau gaya hidup digo simbol iki gelem iki ra. Paham ya? Artinya wong wedok-wedok sing yakin gak kepengin zina kudu duwe simbol atau sikap sing nunjukno dekne iku gak gelem. Tentu diantara itu adalah jilbab. Tidak hanya diantara loh guys. Tapi jilbab ini juga harus diperkuat dengan sikap tegas. Nah misalnya kejilbaban lah terus ramah, misalnya orang takok jam 11 dalu lewat ning ndukan. Pak dalam merukan putih monggo kalau didono tidak lewat kali gajah wong misalnya. Mesti pikirannya fasik. Waduh, monggo ning kene ya kan yo ngeri kan. Nggih mboten. Kudu tegas.
Wong lanang gagah meneh takok, delok ning Google lho. Takok. Tapi bojone ki Mustofa, niku pikir lah. Sembrono. Ditung itu fase, pomene bojone ki fase gede. Kudu judes ngono. Lah repote iku di bojo judes iku ora seneng, padahal baru kae judes iku wong liya ora doyan. Mana ada bojo judes alhamdulillah. Dadi pangeran dia judes iku niate iku apik. Malah nyesal di bojo judes. Lah misalnya bojomu ramah mbek wong lanang-lanang yo wis sumpek tok. Lah saiki malah repot, mbek wong liya ramah mbek bojo judes. Aduh ora roh. Jadi jelas ya, jadi intinya itu ayat ini turun ketika ada satu sikap atau perilaku atau pakaian sing disinyalir kudu digelem atau ora. Terus wong sing diminta lara gelem kudu tegas dalam berpakaian, dalam bersikap. Lha iku jenenge dzalika adna ayu arafna balai. Wis ora terang jero-jero pokoke ngono ya paham ya. Wis nggih paham. Lah soal mripat sitok mau dawuh Imam Jawa. Ora dawuh pengen harus jelas. Maksudnya cara sugeng lah tak nyam. Ono wae Mbah. Nak teng mriki ku mata satu simbol bajak laut. Maksud itu ora ora Indonesia. Angger wong kok ditutupi mripat sitok nak ning daerah mriki ora bajak. Maksud itu mboten menangi Indonesia. Nggih contoh kok. Yang jelas nyata nih, kalau dalam mazhab Syafi'i, auratnya perempuan itu semua tubuhnya, kecuali di sholat. Kalau di sholat itu malah kecuali wajah dan kaki. Tapi kalau di luar sholat itu semua. Tapi kalau menurut mazhab Abu Hanifah, di luar sholat pun wajah itu udah aurat. Karena pikiran Abu Hanifah, anak wajah rakyat itu malah resot dikenali. Misalnya bujur diroket digandeng bujur. Mustafa, kok padha kok jilbaban, bujur Mustafa digandeng. Oke, barang apa dulu? Malahnya cara Abu Hanifah justru wajah itu dibuka dan dikenali. Malahnya hakikat kita ini sering intikal pada jadi kalau kiai-kiai Indonesia termasuk Pulau Piamba, mbak-mbak Pulau Yora jilbaban itu mantap nopo Hanafi, karena Hanafi yang mengatakan wajah di luar sholat itu tidak aurat. Nah Syafi'i itu aurat. Jadi kita sebenarnya ya rontok-rontok Hanafi, berhubung raros pokoknya dilaponi. Dua raros itu penak nopo. Mulanya ono peneliti sanggeng Mesir udarane anak Indonesia Hanafiyun atau koi lima ada, betul raine dibuka, itu khas mantap. Ini orang Hanum nih ya, sang ini mau. Kalau kan sering kadang ditamu sanggeng Mesir, Mesir saya kan juga ya. Era saat ini kan mahasiswa doktor barang kan banyak studi banding, kadang rawat Indonesia. Nah, di antara ulama muda, di antara yang ditemuin saya. Mau orang milih urung-urung, tapi suatu saat pasti roh. Ini kan, yo mereka ya duit datang. Biasanya bakal tentang Kauyum, ini, kadang tentang Sukur. Biasanya ada sekian ulama muda yang ditemuin, tentu yang di sebuah juga banyak. Karena tanya jawab, maaf saru mazhabi ahli adal bila, tak jawab Syafi'i gak ngandel, mereka pakaiannya dulu. Datang bulan ini peneliti takok sendiri rumah orang biar. Ya, sedikit tamu. Ya, sebenarnya tak undang-undang terus ini. Ya, jadi kira ya sebabin nuzul itu seperti itu. Ya, sementing kita itu duwe bojo atau duwe keluarga sing yo rohna palai. Duwe gaya pakaian sing dadekno perempuan tadi gak dilecehkan. Ya semilah. Misalnya jilbaban ambek judes kan gak dilecehno. Jilbaban ambek gowo mercy ora dilecehno. Jilbaban numpak ontel kok bakul jamu. Liwat daerah yang fase, itu dolanan. Lah saya kira ya ada ojo liwat. Lah terus dia liwat numpak tronton, atau numpak ninja. Lu nggak cara kalau dibedai, cawe itu liwat daerah yang fase numpak ninja ambek melaku. Podo-podo iso. Ono cawe itu solihah, liwat daerah yang fase melaku. Jilbaban tuh ya. Ambek numpak ninja atau aku wajib numpak ninja karena mempercepat laju penyelamatan kan ngono. Ya tapi cawe itu kalau numpak ninja mirip wong lanang, tapi kan luwe aman. Oh mikir kan, lanang-lanang melarat atau cawe itu numpak ninja, wah serawat kelas gue. Apa mana numpak Ferrari ya, larang-larang. Yang penting butuh itu aman, apa? Tentang pelaku. Oh mengkerut, waktu lanang kiri-kiri roh tahu itu. Pokoknya butuh itu. Sing gawe pangeran udzalika adna ayu arafna
fala yu'dzan. Iku kuncine. Dikenali kemudian tidak dilecehkan. Ukurane opo yo wis relatif. Wis tahqiq yo, yakin yo. Ya sempat sak ngene sempat. Iki kok Mesir paham ora paham tak mandul. Lha bingung nek ditamoni wong Mesir, wong Afgan karena dekne neliti. Wis ngono iku nak neliti. Kandhane ora ngandel. Lah dene ya dokter ya isin to langsung ngandel. Aku ya maklumin. Masa dokter peneliti kok dikandani langsung ngandel kan koyo wong kok. Jadi dene bantah yo tak anggap disiplin akademik, pantes wong pinter kan bantah. Lah aku pantes wong apian ya menengah dadi. Sesuai jagal, Pak. Ya mampu. Pak kok menang dari biasanya seneng munadzara, seneng debat. Nah wis saya ini soibul be. Jadi api itu sebenarnya sesuai ra bakat sih. Bakat carane mlebu swarga. Apik. Mergo fikih wis mari ngundang debat. Di mana-mana fikih ngundang debat karena fikih itu kan tidak mansus. Saya ulang lagi ya. Fikih itu tidak mansus, tidak dinas Quran dan hadis, tapi disimpulkan. Di mana-mana kesimpulan itu kan wong beda. Wong jenenge wae kesim. Sekarang sampean saya tanya. Ya sampean sekarang saya tanya. Sebaiknya itu perempuan itu sering keluar apa enggak? Faktanya sing ra tau metu malah jadi korban trafficking. Sing ra tau metu, ra tau sekolah itu korban trafficking. Sing mahasiswa engkek-engkek karena terpelajar sadar haknya wanita apalagi kenal Komnas HAM, Komnas perempuan, enggak korban trafficking. Nah delok ngono sing sering metu luwih aman timbang sing ra metu mergo kebodhon. Nah tapi misalnya kowe majib nona ngono sering metu lho sing kecelakaan yo akeh. Lah terus piye Gus ora piye? Pokoke sing penting ku ora zina, ora maling semua kok. Tapi nak ngukur carane piye mesti wong saiki misalnya apike wong melarat tasubih. Nak delok ngringakno hisab yo melarat, tapi nak bab bangun masjid, nulung santri, nulung kiai yo apik sugih. Lah terus sing apik piye ana tekir ngono ae. Kok kecangkeman. Jadi lah iku fikih. Masyhur. Ana ulama telu kumpul, masyhur delok ning Ihya. Sing sitok ning kowe seneng urip. Seneng ah, urip ora seneng. Lho ki ulama sufi kok seneng urip. Mergo aku nak ning dunya sujud ning pangeran, iso salat. Lah nak mati kan nak mlebu swarga. Swarga mau kelontok. Kelon mangan. Mana aku seneng salat. Salat kan bagiane pangeran. Lah nek swarga mangan ora bagian. Mulane aku milih ning dunya wae ben iso sujud. Nah ning swarga kan memakan. Sisi tak takut, aku seneng mati tak seneng urip, seneng mati. Aku kangen pangeran. Wong ora kangen pangeran, senengane dunya. Sisi tak takut. Lah kowe milih swarga, milih urip atau milih mati? Aku ku kaulane pangeran. Milih sing dipilihno pangeran. Dene jawab terakhir berarti penak wae. Itu fikih. Terus saya contohkan lagi, susah fikih. Saya pernah ngomong ini, ngaji ini di Pondok Sedekah. Artinya ada saksi banyak kalau saya ngomong. Dan di antara ukuran ilmu bisa diuji oleh ahlul ilmu. Jadi nggak boleh ilmu itu sendiri, harus diuji oleh ahlul ilmu. Saya sempat baca takbirnya begini. Di antara gurunya Imam Syafi'i namanya Sufyan bin Uyainah. Siapa Sufyan bin Uyainah? Jadi masyhur. Gurunya Imam Syafi'i itu pertama kan Muslim bin Khalid Az-Zanji. Kemudian dia ngaji Sufyan As-Tsauri. Tapi dia alimnya itu di Sufyan bin Uyainah. Setelah dia alim baru ngaji ke Imam Malik. Di Imam Malik selesai ngaji ke Irak di Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Ngaji lagi di Sufyan bin Uyainah. Jadi ngaji itu dua kali. Nah, di antara yang diajarkan Sufyan bin Uyainah itu begini. Ya Syafi'i itu. Ya Syafi'i ini muridnya. Kamu tahu cara kumpul orang? Apa ya guru? Suatu saat Nabi Yahya dengan Nabi Isa itu ketemu. Kan di antara Nabi yang sezaman itu Yahya dan siapa? Isa. Itu ketemu. Sing Nabi Yahya itu amen takok begini, aina khiyaruna. Wong apik ning daerah endi? Sing Nabi Isa amen takok aina siraruna. Wong elek-elek iku manggon ning ndi? Tapi aku ora ngomong metode dakwah, lho aku cerita ilmu wae. Ora usah mbok aplikaseno. Mergo hidayat pas-pasan ngene iki aplikaseno ilmu apa wae ya ora pas. Mun antuk kowe dakwah ning bar ya ora terus kowe katut. Sing jamin imanem sapa? Dakwah ning bar ana sing seneng kowe terus kowe mbok nganangen kok rodok nobatno wong ibadah. Terus akhire geli. Soale wong kowe iman pas-pasan. Dibule ki sing katut. Sing roh sapa? Tapi kowe nglarang udah kok mbok barno wae ana pangeran.
Singkat cerita suatu saat Yahya ini ditanya sama Isa, lima datas alu an khiyarin. Kenapa kamu tanya terus mana daerah terbaik? Yo jare Nabi Yahya, ya saya ingin hidup bersama mereka. Kenapa? Penak, urip wong saleh ku penak. Salat bareng ibadah. Gendena Nabi Yahya takok, kenapa kamu tanya daerah orang-orang nakal? Jare Nabi Isa jawab, saya ini nabi. Nabi, saya ini nabi. Biman jilatit topik, nabi itu ibarat dokter. Yuda wilmar, ngobati wong. Sekarang kalau Anda jadi dokter spesialis untuk sampling satu obat, nyari daerah endemik penyakit apa daerah sehat? Karena itu tugas Anda. Ya, kalau Anda penyuluh aliran sesat, nyari daerah yang sesat apa yang sudah tidak sesat? Sehingga mulai dulu metode kiai kita beda-beda. Ada kiai yang mendakwai wong fasik-fasik. Dulu yang masyhur di NU ya Gus Mek. Ada kiai yang mendakwai wong soleh-soleh. Banyak kiai-kiai. Itu tidak akan selesai karena itu diriwayatkan oleh Imam Syafi'i antara metode Nabi Isa dan Nabi siapa? Tapi ra usah mbok praktekno. Terus kowe ape dakwani barbar tok. Aku gak yakin aku untuk ibadah. Boleh bariku apa sing ayu iki sing elek iki. Tapi kowe ngaramno ya ora usah. Iso wae ana sing tobat, sing rokok. Lah terus piye Gusti Rabi iki pokoke hubungane wong mbek pangeran. Iku ora kok terangno ilmu ngono iku. Ya ilmu iku. Lah iku jenenge istinbat. Napa? Istinbat. Ya sudah seperti. Makanya kita alhamdulillah kita ini dididik oleh guru-guru yang luar biasa sehingga sanad itu terjaga. Ya sanad itu hanya kita ada gampang suudon ini buatan gampang nopo. Ada ulama sebenarnya kancanan pejabat. Alasannya masuk akal. Nak para pejabat yang iso gawe SK. Misalnya perda Bantul, perda anti narkotika, misalnya anti prostitusi, anti perjudian. Akhirnya orang Satpol PP ngerano anti nopo perjudian. Baru kayak para pejabat iso gawe perda anti perjudian. Mergo dididik ulama. Ya ulama sing mau para pejabat lebih tomak tinggi itu mama. Nanti ya sing salah itu wong suudon kok nang. Suudon kok ilmune sithik kecangkeman atine elek. Bariku gegen rasane to. Jadi orang masih dilakoni grup rasane. Ya ayo para pejabat. Subhanallah. Ngono sing kiye tengok-tengok kiye kok tengok-tengok raga wah serah bener karena ini. Dia nyaman mung support mungkin nek, baru ngomong nek. Kok do urip wong kok. Ya tapi iku yo kawulane pangeran, bu gedhingi yo ora kena iku yo kawulane pangeran. Saking pintere pangeran iso gawe wong ngono iki. Tapi itu ndak baik, kurang seperti itu harus ngambil sikap. Nah, cara kula ya tadi sementing ilmu sudah kita riwayatkan. Nabi Yahya senengane urip baina khiyarin nas. Nah Nabi Isa siap urip baina sirorin. Tapi masalahnya nek praktek nopo kowe Nabi Isa. Imanem sepi. Nabi Isa kasih pangeran, apa kepleset. Nabi Isa orang wedok gak sahabat blas. Sampai ra dibujuk, lha kowe orang wedok sahabat. Ora ketok wae sahabat kok meneh. Mbok kok ngenyek Gus, ora ngenyek ngomong kenyataan. Ngenyek ra dosa, nek ngomong kenyataan ra sunat. Apa kowe ra ngono tenan? Bodoni. Pokoke kok ide wae nggih dalika adna ayu orofna balai. Jadi jelas di asbabun nuzule wong kula waca ya. Ada satu pakaian tertentu di mana pakaian itu menunjukkan perempuan itu mau dan ada pakaian tertentu yang mempertegas perempuan tadi tidak mau. Itu yang perlu diperkuat. Itu tidak hanya pakaian juga sikap, gaya hidup dan sebagainya. Pun kula terusno. La illam yantahil munafiqun lamun ora mendo sapa al munafiquna la in lam qasamin lam ya illam yantahi lamun ora mendo sapa al munafiquna pira-pira munafiq anifaqin saking sifat munafike munafiqin walladzina lan wong akeh fi qulubi kang iku tetep ing dalem atine wong akeh marudun di sifat loro misale di zina kelawan duwe kepinginan apa zina iku wong loro orang-orang munafik ku nak delok wong wedok mukminah kok pakaiane sawangane gelem itu pikiran mereka yo gelem. Ayo repot. Mulane diatur ada pakaian yang menunjukkan tidak mau. Tentu tidak pakaian tok juga sikap yang menunjukkan tidak mau. Wal murjifuna lan wong sing gawe provokasi. Enggak apa nek Jawa maknane provokasi bahasa engket. Sing gak bahasa milenial.
Sing model bahasa kuno. Orang ngedu-ngedu. Wal murjifuna lan wong sing napa? Tukang gawe gaduh fil Madinah tinggal Madinah. Gawe gaduh al mukminina ing pira-pira mukmin. Makanya gawe wong mukmin udah direpot. Di kaulihim kelan pengucape wong akeh al murjifun qad atakum teman-teman teko kang sira kabeh sapa ladu musuh. Wasaroyaku mutawi kontingen pasukan sira kabeh budi luwih den pateni sapa saroyaku. Auzimu to den kalahna sapa saroyaku. Jadi orang-orang munafik itu senengane ngabari Muhammad lho saiki sing perang ning Badar kalah. Dalam kalah, saiki wis meh mati. Gampangane orang Islam yang hidup di Madinah ketika Kanjeng Nabi dan para sahabat perang di luar, wong Islam sing nunggoni Madinah diprovokasi. Kowe saiki bila sapa Muhammad yang pasukane wis mati. Karek kowe mbek aku wong Yahudi ning kene. Ayo dadi Yahudi wae. Ya apa jenenge orang provokasi lho. Wis pokoke bangsa ngene. Lanu griyan nakayaktine bakal nguasano ingsun ka ing sira. Tak ngekei kemenangan ingsun ka ing sira Muhammad bihim ngalahno munafikin. Elanu salit ton nakayaktine ngekei kekuasaan ingsun ka ing sira alih ing atase al munafikin. Sumali jawiru na mongko nuli ra iso nanggani sapa al munafikun. Al munafikun nal yahud utamane ka ing sira. Yusakinuna tegese ora iso nanggani sapa wong Yahudi sing munafik ka ing sira via ing dalem Madinah ila qalian kecuali waktu sing sithik. Sumaya prodina mongko den usir sapa para wong Yahudi. Jadi kamane wong Yahudi sing provokasi Kanjeng Nabi atau provokasi sahabat itu mesti ditetir terusir saka napa? Medina. Masyhur zaman Nabi diusir nganti Khaibar, zaman Khaibar diusir ngantos Ariha Palestina. Mane SD teng Israel ku ana pelajaran sing ngusir kowe iku wong Islam. Mane wong Yahudi ku ora iso ora dendam wong Islam. Kok mata pelajarane iku sing ngusir kowe nganti terlantar ngene iki wong Islam. Mane dendame ngusiri wong Palestina iku pelajarane jen ngono. Ya kene lah yang ngakoni, nah itu tahu terjadi wong Islam ngusir. Oh iya. Mal'unina, tur wong Yahudi dilanati kabeh, mukadina biseden adono kabeh. Ani rahmati saing rahmat, aina matubihi. Ning diwae den temokno sapa Yahudi wujudu kufidu mongko den alap sapa Yahudi wa kutilan den perangi sapa Yahudi, takilan kelanten perangi tenan. Ail hukum dikse hukum duwe dalam Yahudi ku ada ikhlas hukum ala jihadil amri ngatasi arah perintah di iklan ikhlas. Jadi wong Yahudi sing duwe niat elek ning gone wong Islam, hukum dasare wong Islam wajib